Wis siap? Siap? Para Nayaga, Mimi Sinden, ayo mi, kangge ngormati ayai Adel. Abinya, Abie Adel bareng Umie Adel. Ayo. Pengantin baru Jemi, mangga diaturi kangge para Nayaga. Keluarga besar Bapak Rudianto, Sari Bohani, Priani, Bapak Radi, Ibu Haja Waina, pantas dan sawang, wadon lan lan, sipan ngante. Somai kawe buka sing dadi lanang sumpinge kembang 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 wijaya sing dadi Ayo potret